Oh Malaysia jenengan. Putrane namanya sinten putrane? Lah sing teng niku teng Tanjung Pinang Kepulauan Riau sing makame sinten niku? Sinten niku? Kula nate mriku. Oh, tasih sepune mah. Sapa jenenge lali kula kuwi. Jenengan namung putra teng mriku teng Malaysia sementara mboten putra. Garwa mboten enten. Oh, ngoten. Terus ngulang niku nggih. Nggih. Oh, nggih. Menawi jenengan mengke sampun sakeca ajeng tidak mriku pun Padang pun gadah alat monggo nyumanggaaken. Nggih. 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 Nggih, Padang. Donga dina mawon. Nggih. Pripun? Pripun? Wong ngoten, peteng nggih, Mbah. Kathah sing peteng napa kathah sing padang? Namung mengharapkan niku nggih. Cahaya nggih. Cahaya ilahi. Pripun? Sampun? Jenengan ajeng kondur? Ajeng ngasul? Disekecake riyin mangke nek pun sekeca monggo ajeng tindak napa Tilik putra teng Malaysia. Nggih. Nggih. Sami-sami. Nggih, pangestune mawon. Amin. Amin. Nggih. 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 Monggo. Monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.